Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Visa Aditya Al-Fatihur Rozak, absen 3 doso kalih saking kelas kalih welas IPA 3. Wonten wekdal punika kula badhe maosaken geguritan. Irah-irahanipun Rayi. Rayi dening Visa Aditya. Rayi pasuryamu gawe bungahe atiku. Swara guyumu kang gawe semangat uripku. Nalika aku lagi susah, mung ragamu sing bisa gawe aku sumringah. Ngajak aku gojek uga gujeng. Susah seneng mesti bareng. Dene sliramu gawe aku jiwa, nanging kuwi ora duweni arti apa-apa. Amarga aku bombong banget duweni rayi kadya sliramu. Ragamu menehi rasa tresna marang Kakang Rayi. Suwe nyelot suwe ragamu saya gedhe. Sekolahmu ing kutha santri adoh marang keluarga, uga adoh marang Kakang Rayi. Aku kapang banget marang sliramu, mung ragamu sing bisa gawe Kakang mesem ing lati lan ati.